Asmara Sribudaya. Cinta, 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 aku cinta, cintaku sejuta cinta. Kompak tenan wis pokoke lek jogemen CS iki ha ya apa biangeten tenan rae kok wong kompake ngene kok sejinyang ae ku lho sapa iku Mega Rono oke alhamdulillah matur sembah nuwun ya Mas tambahi unggahna Mas ya Nes ya Unggahno ngene lho. Neng ngene neng dhuwur panggung. Ya. Iki alhamdulillah matur sembah nuwun ya, Pak ya. Saged katimbalan wonten daleme Mas Agus, yaiku putrane Mbah Nyomo. Iki mau ceritane jare Mbak Mas Agus nyunatno Mbah Nyomo. Ya kok kono. Lah aku ndek wingi ditelepon, sesuk pokoke tanggal 1 iso ora iso mara ning nggonku. Aku ameh sunat. Loh, Mbak Nyomo ameh sunat to. Oh, gak Mas Agus sing disunati Mbak Nyomo. Mboten. Lah terus Mas Agus iku wis duwe anak re. Iya, sing di to. Anake sing disunat. Anake sing dikitanke. Iki dalam rangka kitanan. Yo, iki katuran sugeng sonten wektune wis jam 4:30 iki mau kok. Ketoprak taman nyahene lagi ditokno biangeten tenan iki mau. Iki setengah lagu kita mlebu ya. Iya. Kita mlebu kemana? Mlebu ke rumah masing-masing. Nggih, sugeng pinanggihan ya Pak ya sesarengan sandiwara ketoprak Sri Asmara Sri Budaya. Asmara Sri Budaya. Sri Manunggal Budaya. Gak, Asmara Sri Budaya. Asmara Sri Budaya. Ketoprake Mbah Nyomo dhewe iki pokoke nderek lelekan ning kene sedinten sedalu. Dalam rangka kitanan netake putune ya Pok ya. Pokoke koncone sak bloro ditekakno kabeh. Kumpulno. Ngeraketke pas seduluran ki Mbak Yu. Iki dongane terkhusus adik sing dikitan. Heeh. Moga-moga kek ndang mari. Ndang mari. Terus ndang balik sekolah meneh. Moga-moga dadi bocah sing migunani ya, Pak ya. Heeh. Wis lah pokoke iki wis sore dongane sing apik-apik. Kok bengi ditutupno sing duwu dongane. Iya. Pokoke iki ndang saset-saset penontonnya lho pul nglumpuk kabeh ning kene. Alhamdulillah sederek dulure Mbah Nyomo saged ngumpul. Samene dulur kabeh iki. Nggih. Iya. Juga kerja bareng bersama Wijaya, iya.
Wijaya Record. Ah, syutinge yo ana iki panjak kondange Mbah Nyomo, lek jogemen CS walah jan kompak tenan. Jenenge apa? Rarah. Jenenge apa, Mbak Min? Warok laras. Larak-laras piye to? Malah larak-laras. Lah wonge kaya warok ngono. Sing ndi sing kaya warok sing tengah kae? Ora sing blojot mike ketok kae ta. Saru. Lah kuwi delok cah kok kaya ngono diler gak boleh. Iya. Ana bocah cilik akeh ngene kok. Lah, iya, Sok. kok Iki mikir audio ya. sound systemnya juga apa? Selamat bergabung. Selamat bertugas pokoknya. Ya ndang ngaturi Pasugoto, sedelok wae ora apa-apa kok bengi dilanjut. Ya. Dilanjut Tasih ana dagelane barang. Betul. Ya, semangga. Aku. Ya. Apa ya? Tambah kangen ge, semoga Kang Mas. Oke. Ya, nuansa campur sari kreasi bareng Asmara Sri Budaya. Iso lali ya. Kak. Konjuk kagem tamu undangan sedaya mawon sugeng Ya. mirsani. Pokoknya ketoprake Mbah Nyomo dhewe. Wis, iki ya iki. Tapi nanggap ya kuwi ning kono WA-ne bisa menghadirkan yo. Mangga Mas Ulin. Dudu ulin mbok celeli. Sapa? Sapa iki? Wah, anyar oh. Tak kira Ulin. Wisen aku. Ya Allah. Saiki ngene. Wah. Yo, satu banget campur sari kreasi bareng Asmara Sri Budaya. Yeay. Aku cah anyar loh. Ya. Salaman saya pada anyare. Anyar. Wayo. Mas apa wis lali
tembang perdana minangkani salam pambuka saking Asmara Sri Budaya sampun katuran oke yo. Iki sing origin sing ndi le Cah? Nandi? Oh ya Allah, ya. Badanku tak golek iki ana rupane ana suarane ana rupane. Oke, sak tembang ada tambah kangen sampun katuran. Ya iki ngaturi pasugotan Wasat Campur Sari Kreasi. Katuran wonten Kusumane Ngati terlebih dahulu yuk. Mengke permintaan ayang-ayang tak turuti ya. Ya, iki spesial kagem Mbah Nyomo. Walah, pokoknya standby ning ngarep iki tukang nyuting komburitan iki. Kopi kayak itu kopi. Ya, semangga. Tuh. Magrib iki. Magrib. Heh? Ngasar, kira magrib. Tengah 5 ngasar iki. Tengah 5 tekan wae. Yo, iki dipending sebentar apa dilanjut? Ketoke adoh apa edak to? Lanjut. Tutup dulu. Ya, Rob. Sedilu tok ae, Rob. Ayo kerja. Oh. Ayo dok, ayo ya. Gawe. Spot. Oke, ya dilanjut kembali ki bareng artis-artisnya dari Sri Asmara Sri Budaya. Ya. Wes tak tampil artis saya, aku kok bengilah. Ya. Ya satu artis bareng bersama Asmara Sri Budaya ada Rina Anggora. Yuk. Ayo nak. Ayo. Ya permintaan dari iki bolo-bolo. Aku nek ora didueti mau, Mbak. Piye? Saiki njaluk duet. Nek ora duwiti. Lah iya. Duwiti. Saiki njaluk duet. Duet. Ya semoga satu tembang ada ayang-ayang spesial bareng bersama Asmara Sri Budaya. Dueti ya, Mas. Ya, iki sampe sing duet. Suaraku entek soalnya. Ayo ikang Mas Najil. Alniba. Kowe nek. Iku tukang apa iku? Bakal apa iku? Pedang rasane ati kang nandang sewidengian hanyawa aku kowe labung katresnan Ayo tak calo selek destat panjene desno kuwi akeh pacoban. tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni
senajan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisane mrangkuwasa Kang Mas kowe sing tak sayang ralila aku kudu kelangan pas musti kaning ati doaku siji tresno iki kang lanjut Mas dewa dewa ning asmara kuwato ati kawula angon kula lapet tresno katan kendat saking coba wangi tapateni laire tresno kasuci kasunyatan yen to aku diramu isih nyawiji ayo ndak ayo Rin iya mama Kang Mas kowe sing tak sayang ralila aku kudu kelangan kaning ati dong aku siji tresno iki abadi kuatno ati kawula angon kula lapet tresno datang pendasake jopo karewangi datang laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku diramu isih nyawiji ayo nak Kang Mas kowe sing tak sayang ralila aku kudu kelangan Mas musti kaning ati doaku siji tresno iki kang abadi dewa dewa ing asmara kuatno ati kawula angon kula lapet tresno katan kendat saking coba karewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku diramu dewa dewa ning asmara kuatno ati kawula angon kula lapet tresno katan kendat saking coba karewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isih nyawiji Oke, mantan Sembanuan.
nuwun satu tembangnya sudah, permintaan saking bolo-bolo, ada ayang-ayang. Yuk, iki mungkin ada beberapa lagu kembali karo keranti momongannya ya Pok ya, mungkin ada 2 lagu. Yuk bareng bersama artis cantiknya dari Asmara Sri Budaya. Yuk, Fitri Novia. Supaya lakone ben tutuk, ben padha metu kabeh. Yuk 2 tembang. Yo, pe magrib kok, pe magrib. Diaturi kalah weton. Oke, satu tembangnya ada kalah weton. Yuk, sumangga Kang Mas. Suwandoro. Apa? Iki ndak wong iki penonone yo. Lah yo wes. Lah yo, salah. Lho wong aku lho ketok ana 4:30 salah. Wis kadung
Ya, lah iki dulur wedok lho ya Allah Gusti. Ora ngono lho. Wong bature lho wis jejigrak-jigrak tekan kene kok ya awakmu lagi teko. Kok iso kebangetan lho wong wedok lho gaweanmu mong turu tok kok so. Rana balen-balen. Masa iya? Lho jare Nes mau mbok angok turu. Ora tak diteruske kok malah. Lah iya, ha. Iya aline iki wis dalu. Heeh. Susah karo sampean iki ora karo sampean, Lek. Takono bab perkara apa ayo? Bab perkara Mbak Yuku cempluk iki mau ning kene apa ora? Cempluk ora ana. Ora iso, aku dhewe nanti templok apa ora, Nduk? Gitu ya, Wong. Dadi tawero, Lek. Aku ora reti Oleh templok. metu mau kawet esuk nganti yaine urung bali lho, Nek Lek. Tegal. Wis ngene wae. Biasane. Surup tak golekane kene-kene wae. Ora sampe luwes. Terakhir nata Rama terakhir nata Bang Bekos Ramana Dewi Jaya bangga pengen nane man bangga pengen wong manis ngestu Pataraja putra Lagi mau piye lho yo? Kok nyampe teko yamene aku ki durung temekane mesti garep-arep karo bapak. Ayo. Lah kok kowe ning kono lho. Jadi kendok kene lho yo. Awet ya. Apa? Iten. Apa iki? Aku iten. Inteng iku apa? Aku kok ora ngerti lho. Awak aku anggap percaya temu aku iten aku. Dodoku dedek. Dodomu deg-degan Dedek ta? awak. Kene cedak tak demoke njel apa aku sing rono coba. Awes dedek. Wis lho. Nah. Ganteng tenan. Aku cuma aku iten aku. Kowe isen to. Sing deg-degan gondi mau. Aku yo awakku nginget kabeh yo, nginget aku metu inget kabeh aku. Metu pringete kabeh. Aku nek pacul cawe-cawe itu aku gak dedek aku. Aku anggap pacul yo tembok, aku dedek. Yo tembok. Oh, yo tempoke japot tok. Pacaku milih. Piye? Dadak dhisik. Wis ngono wong arane Mbak Yuna diampot. Apa nih yo? Lah jare mau deg-degan coba tak demoke gondi sing Aku deg-degan. dodok cuma duduk aku. Ayo. Apa kaya apa bedos? Jadane deg-degan. Bisa dodok. Iki anu moyes. Mules. Ngisore deg-degan kok ora? Uga anu cengik-cengik. Tak kira nek ngisor deg-degan apa tak demok ngono lho. Ya kocok mbok tekan tes. Aku mbok tekan tes aku kok mati. Tak ada dewean apa ini dia yo. Di mau aku rak penang pasar. Wis saiki adek cantik yo. Ayo wedok
kok kowe iki ya ngono lho wis kenal wong wadon ki ayu. Kae kok pacar cantik, cah iki cantik kok. Beda no? Ya, nganggo bedacat kan? Heh? Nganggo bedacat kan? Weh. Apa aku ki gak ngerti lho Bu sing dikarepno. Kowe kae gak pacar ayu, cah iki kowe antik, kowe nganggo wedap cacat. Wedap engker. Gaul kowe ngerti skincare barang no. Lah yo Dikarepno skincare. bayo cempuk nganggo wedap kek-kekan. Kaya anake Pak Nomo sing tak duwe wae. Kaya iki cah iki gudi kok. Kowe sampe ning patane lho. Iya. Lihat, Dewe wong karo tak batunge yo tak batunge. Mbok baturi. Ora usah kok. Ning patang ana wong bento Adik, dikok. Apa iku? Ning patang ana wong bento, jenenge dikok. Ambek do gemeng. Kowe kok ngerti? Men, Dokumen iku sapa coba lho? do gemeng niku guyune wong bento. Panipu, do gemeng niku panipu. Penipu ya kakap do gemeng niku ambek ngomong. Wah kakas ngono dikepiyuki ae kok bayang juta-jutaan. Aku ki bingung nek atimu. Ya. Ya ya kowe atik cantik kene yo. Nek kowe ngerti aku cantik kok sing mbok demok kono ngapa iku? Ya aku lanang kok. Kowe lanang kok. Lanang, nek lanang iku duwe gunggo, nek wedok duwe tikus. Nah aku duwe gunggo, aku lanang duwe gunggo. Duwe apa? Gunggo. Gonggo. Nek wedok duwe tikus. Ya ora aku ora duwe lho ya. Duwe. Ora duwe tenan kira percaya duwe aku. Ya wedok, tak wedok. Wedok ta ya. Ya mbok pas sampe adus sampe aku, mbok iki apa? Tikus. Iki tikus. Aja mbok ditinggi kono nek Kae mbok jenenge tikus kok. Ora nggonku ora ngono. Gak kono gak nyokot. Ora. Aja nyokot dulu. Wes aku pengen ambil yu cembok. Arep kondo apa coba ndang kondo? Aku ape jatuh cinta. Kowe Aku jatuh jatuh cinta. Kowe jatuh cinta. Terus ape api jadian kan. Kowe arep dadi nganten. Ya seneng tenan aku. Nek kowe arep dadi nganten, bojomu ya wong. Cangkem mematek kayak gini. Aku Jangan kaya wong aku yaki-yaki kok dadi dadamu yaki-yaki. Nah, ini aku dadu. nyanyi kok ngono sare. Aku lanang. Kowe lanang. Patangku iku cantik, wedok, uang. Pacarmu ya cantik. Wedok ya wong. Kaya wedok iki yo persis wedok. Ya wedok. Ambine kaya we, dayike kaya we, Ya kaya aku. ndase kaya we. Ana ndas bareng. Ambine ya kaya patek ambek kaya we. Kabeh iki kaya aku. Kaya we. Terus wong endi kuwi? Kok kaya aku kabeh aku ki kepengin ngerti sapa to? Ge gento. Ben Sing Bocah ning kene nek bocah ning kene. Bocah ya ning kene. Sing iki coba lho. Sing Yo. Kaya tak doa nek mapot yo. Nek engko mapot. Ta bojoku ndase kaya we. ya. Ambine kaya we. Ya. Dayike kaya we. Ya. Bocah ning kene. Bani. Bani udah motor. Oh, apa-apa kok. Tawet. Apa kae? Sing iki aku ora ngerti tenan lho digento. Mau me patem pete kok. Wah, cantik kok me patem pete. Digento. Ya Allah, mbange ayak we. Tepike ayak we. Sing kuwi mah aku nang ngono. Apa kae aku mau. Lah yo, Apa mau? bocahe ning kene. Pak, bocahe. Ngene kok ngono. Anganku mbek. Anganku mbek. Kaya ini uyut.
pati patang uwe yo tembok. Aku kudu makut apane. Mati lah ora tak tulungi kowe nek ngono kuwi. Nah terima semaput. Repot tenan kuwi mau ndang pondok. Kecopakan ana degengane apa gak? Ana degengane. Wis mendem loro. Kok nek aku gandung kok dagengane magok metu. Padha-padha wis. Oh ya abang awa, ya abang wis bang. Abang ya abang. Ya yuk, kowe temben tak tanggap. Sama aku paman kowe. Tak tanggapno bayungane anggap otok. Tanggapno bayungane anggap otok. Mbok tanggapno barongan agak Anggap otok tukang ampul lateng. nek kowe arep mek bojo aku kuwi kliru. Atek niru kene. Amarga kowe iki ponakanku, senajan to ora dikandung. Nek kowe iki kudune ngerti apa nek rupamu bolor kok kepetot kok. Gak oyah nih. Ya rantuk no. Dak kowe wedok aku ya nang. Ngerti aku wedok nek kowe lanang. Nek aku ra seneng karo kuwi. Ben gak ana benduk iyang. Donyaku tak wehno we dhewe yo. Ya Aja wis. donyamu mbok kena. Ya wis tumpah. Ya aku lho. Awes tumpah mbek Tuhan aku nek gak kakon duwe bojoe, aku ape mati aku. Mati yo Ben. Ora gumun aku. Aduh, Aku Ma. ora dadi bojomu. Awes. Ngono piye wong aku ora seneng lho. Kene wong wedok yo. Kowe nek gak gelem kowe tak peto wae. Kowe wong kapak. Tak peto. Tak ambung. Tak tambung tak gimbung ngene ngayas. Ah, ya. Watu minur sita sampai Ambang apa, Wan? Rupamu kaya kewan ngono kok. Ayo. Iya. Kaya kewan. Ngerti si penekan kae ora? Apa? Kowe Dine. jenenge lutung bobok kae. Cek. Iya. Kok kaya aku? Ya rupane persis. Wah. Teo gak bosnya tantemin biasa ya. Malah bos. Engko nek tantemin biasa aku gak tidak antara gak tahu tidak. Bos apa? Bos apa? Bos pato papat. Ano? Pato budaya. Atap budaya. Kene iki padha-padha. Biyen-biyene taolonge dadi bos. Biyen aja ya Bang payung ndase ndeleng. Dayang perkara apa? Ndeleng kowe ora kondang ada di bos yang gaya bineng aku. Wara-wara kok. Iya ora kaya kowe ya. Ya kowe. Ora kaya kowe. Aku wani ya bineng. Iya Rabin. Loh, kowe kok wani rabine? Rabi ping pira? Aku ya ping Ping papat. Ping pira? Ping papat. papat setengah. Lah kira-kira iki ame rabi ping pira neh? Iku ambek tembok. Wis templuk iki. Ya aku dikongkon nambah Mbah Nyomo. Lakone Nek kepengin dadi topak terkenang kowe ya biotius. ngono. Rabi terus. Lakone Nyomo. Opane ora patek ganteng ae.
iki sira patek. Kaya aku nih ya. Iku malah belas kowe iki. Kok saiki tengah keme mbot. Piye cakepku piye? Wong malah tengah lho, wong malah tengah. Malang tengah piye? Mayang tengah kok cangkem. Wong mayang tengah kene lho. Ya mayang tengah piye? Ngomong ana besok. Mayang piye? Ya aku pano watu deh. Saiki lek wong padha omongan nek ora jelas iki ya bingung. Wong mati. Omonganmu gak padha pandidikane. Ini kok dadi bos. Baleni nek sejelas tak tekel lalu ora ngomong. Tak tekel ora ngomong. Gak omong ah. Iki gumbu. Piye? Wong kali tengah. Oh, wong kali tengah. Iku wis padha pen ambek. Oh, padha tuku pulpen karo kowe. Pulpen go nyulek matamu. Pulpen Padha ngapen ya Allah. Aku iki peyang HP. Dak. peyang iki bento lho. Peyang dituting ambek iku lho. Aduh lho, Bang. Ya, aku wis peyang. Kecopae bar jam ya. Jam 7. Oh, kanggo duyung-duyung arah tengah. Iki gak tak bali antung. Gak utang aku pajak. Tapi tabuhi cangkem yo. Tapi ngagum-ngagum. Iki nek joget tabuhe cangkeme. Ayo kacang pae kancing. Lho kono kancing bar Kancing klambi. Kancing klambi. Tak. Wedan ae. Tak. Jare kancing. Ketopake kancing. Kancing. Tabuhane cangkem. Mergo gak omah. Waduh mencolong bujul Dagele raman, dagele raman. tas paco moyang ton. Tenan iki lho, tenan lho. Danoto sira prawira. Ya ya. Sing mami. Kowe iki nek bacok wongko kowe iki. Yang mulia aku tapi mau bobol. Ketemu ya capim. Aku iki sakit kowe kok malah. Foto wae diting. Aku ra Kecopak ning kene iki aja ngantek ana yayem. Kowe kok iso metus. aku iki ngene. Apik-apik gak dido apik. Jual. Aku iki sakit kowe to. Aku gajah piye mbok takene aku. Lho nek gajah malah tak petelo ben modar. Paco main ndi ya paco? Paco. Aku iso ngombe 38 nek
Pato-pato omongmu iki lho piye? Aku apa giut? Des. Ya des. Pato. Oh pato. Terus kek matungus. Aku metungus. Ya, wek tak gocek cangkemmu. Kok tak ketek cangkemmu? Ah, macen-macen aku. Terus macrungus ora ning aku. Tadi terus mecungus ning kowe. Kaya aku teneng tempuk. Ah iya. Ana paco. Aku iki jeneng di anak kowe iki jane rugi. Rugi. Oh seneng rupamu ora? Ngerti rupamu seneng mbakmu sempluk. Oh, yai mah kok mamut no. Ya kowe mamut. Ya, kaya wis kadung tenan mbek cempuk. Iya. Nek kakon aku ndek bojo cempuk. Piye? Wes kakon tak pateni ya. Aja. Mulane aku ngungkol aku mikir mang mergo kowe ben lakon karepmu, Nger. Kowe wangi. Lho iya to. Kowe nek trimo ngene iki ora ngarep digelemi. Mulane karep tak dandani. Tak dandani sing bagus. Aku mbok pacai. Tak pacai ben ganteng. Kaya paco. Kaya Paco. paco tak melek kono paco. Sing mau nuyungi cempuk. Subroto. Cuboto paco. Yo Subroto, ora Subroto paco. Topak. Mahir tetep mahir jeng. Copae maca kebudayaan nyang payek. Koe maheng tetep mahir jeng. Kuwi ra apalno. Ya aku terus mbok pacai kaya dadi kaya angga. Amone kaya angga mengko ya perut Orang ganteng. Orang ganteng. Oh, kowe wis ngene kok kaya angga kaya apa malah? Kok mbok kaya nondi. Ndun apa? Ndun ku wedok kok malah. Ah, njun teng tengah iku atik. Lah, sing tengah. Bindai tengah, Lah yo, tengah. rapalno. Apano? Yo. Kae aku marai kae. Ayo. Ayo. Coba cek. Jase dicecek. Jase dicecek, Jase nganggo tiking. sikile jecek lemah ping 3. Alon-alon yo to. Loro ora. Tiking ku. Apa? Tiking. Omong-omong Gedhog emak. sikil. Tiking. Yo. Sikil. Lah. Kakean. Wis. Jadi. Aku kok dandane kaya cah iki yo. Dadane kok cah iki? Kaya cah iki. Aji mau yo dadi cahiku. Aku metune telat. Wis Wis. Kok cah Mire malah. baleni. Baleni. Oh, aku gede kok. Ceceke iki kita sing ape? Wes. Angin di aku. Aku ndi? Aku gendong. Kowe iki yo ndang kakek lunga. Jadi wae yo. Ya. Aku meneh lho. Metu meneh. Bola baleni wae. Wes lah, kok omong iki lho. Weh, aku apa omong ketoprak. Ngomong kaya pemaku turu aku dhewe.
sial. Duwe sawah sekedhoke grambang banyu. Ora bisa tanduri mbako. Ki anak cempluk, esuk tak perintah tuku mbako nganti sore kok ora bali. Sebabe apa nduk ora sida ning pasar? Mergo aku wis ning pasar doyak-oyak karo wong lanang, Pak. Doyak-oyak karo wong lanang. Arepe apa? Ape diprawoso aku, Pak. Ape diprawoso wong lanang? Aene ngono tak buang. Oh, iki priye to, Nduk? Sabar sampean iku sabar kok sembono tenan. Ampun wedi sampean. Kowe mau kon doyak-oyak wong lanang. Arep godhog kowe tak plathake. Kenapa kowe kampung? Pakai riyen kok, Pak, sampean iku aja kesusu. Terus Derek rampung aja kondo. omong sejak karo wong tuwa. Ora bingung pikire bapak. Sampean iku senengane ya nesu dhisik lho ya. Gus. Nggih. Sapa jenengmu kowe kurang ajar karo anakku Cidemplok, Ya ampun galak-galak, Pak. Kula mboten galak. Aja wedi sampean iku ampun wedi. Dak kowe. Nggih. Sabar kok, Pak, sampean iku. Dipun wanuhake kemawon kula Raden Subroto putra dalem wonten Kabupaten Trenggalek. Den Mas Broto. Putra sing Trenggalek. Apa lho? Lah sampean kenapa kok pekat serae? Ora. Sakonani. Nuwun sewu Den Mas. Nggih. Napa leres ature anak kula jemput ini sampeyan kudu malih. Pangapunten kosok wangsulipun kula kami tulungi kalian cempluk. Jenengane Gusti tunggal. Nggih. Nggih, lajenge pripun? Kula menika temoho ninggalake saking Kabupaten Trenggalek. Dari wonten salah satunggalipun perkawis. Ngantos kula menika sampun sak tengahipun margi pagi kali cempluk dipun uyah-uyah kali salah satunggalipun pawon. Kula kami tulungi nek kula menika boten kuwawa, Pak. Lajeng kula majak. Nanging sampunipun kula menika kepagi kali cempluk, kula menika nuwuhake raos tresna menapa kepareng menawi cempluk menika badhe kula pundhut gaju, kula pek bojo. Napa leres niku Den Mas? Nggih. Kowe piye nduk kira-kira cempluk gelem depek bojo apa ora Nggih, kula purun, Pak. Gelem tenan. Nggih, nuwun sewu Den Mas. Yang bebean niku kali-kali sami tresna. Wondene panjenengan pesake teko. Monggo sak katut kemawon wonten ing
Iya Bur, wong ya kabeh iki kahanan. Kahanan wis luar biasa tenan. Dagelan matuk surup lagi ditokno ora masalah. Ra dadi ngopo to Kul? Ning sing wigati. Heeh. Ndongakne iki muga-muga kajate penyanipun Mas sinten iki sing gadah damel. Sing digawe sapa, Dik? Kowe aku ngeterno Mas Agus. Heeh. Muga-muga kajate Mas Agus dipun paringi sukses. Pancen bener dongamu sing apik sing dinteni Mas Agus. Tur uga sing dikitano iki acarane titaan, sunatan. Didongakne muga-muga dadi bocah sing pinter. Amin. Dadi bocah sing soleh. Heeh. Gunane tumrap bangsa, wong tuwa lan agamane. Pancen bener. Muga-muga tercapai cita-citane. Heeh. Iki ngene ya, Bur. Piye to, Tul? Iki lak wis mumpunge apa magrib. Ayo dok, budal ndelok toprak ya. Ayo, budal ndelok toprak ya. Ora dadi ngopo. Delok ketoprak Asmara Sri Budaya. Ketoprake sapa, Kul? Mbah Nyomo. Heeh, ketoprake dhewe nekano ketoprak saka Blora Blur kabeh. Kelompok seniman Blora. Dadi siji ning ngene Mbah Nyomo mula. Awak dhewe rasa kesuwen. Ayo do ndelok ketoprak. Delok ketoprak. Ayo.